terus diaturke kagem warga masyarakat Nampan Sukorejo Ponorogo. Leres. Jadi manut karo papan panggonan. Soalnya mriki niku iki nggih pondok pesantren. Masyarakate agamis. Ning nadyan masyarakat yang agamis namun wonten ing Nampan mriki juga termasuk masyarakat yang berbudaya. Ora beda kaya tinimbalan sowan ana pondok pesantren Al-Badrul Alaina sowan Abah Amu Sidik Amanah. Ini awake dhewe kudu ngetokke tembang-tembang religi. Sehono papat sing rong keparang mbah, anak wedok kita Hirumikano, Mbak Diah, Mbak Imas karo Mbak Hani. Papat. Iki ana pundutan saka Bapak Kades Mbah Teguh kagem Konco Kades sak Kecamatan Sukorejo, pundutane digarap cara kejuringan. Oh ngaten Mbak Teguh paling dawuh. Papat kok pinarak. Nah, dhisik. Sepatu Mas, ben jumeneng sindeng papat yo, ya apa? Sekar gajah Indonesia. Gubuk Asmara niki Mbak Lucy Brahman sing ana tengah. Ya, kaya apa? Oh, ben jangkep 5. Niki ora jangkep. Terus saya telusi kudune gantung pinggir. Oh, berarti pinggir-pinggir. Berarti ayo ngoten, Pak. Ya, pipit pinggir kulon dhewe, Mbak Lucy wetan dhewe. Ben kaya simpingan wayang, wayangnya tengah cilik-cilik. Nah, ya. Nah, pipit ini. Jan. Sadare kok suwun kok karo pipit cocok. Berarti ku lepaske. Jadi bandul tengah kudu pas. Semua kepala desa sekecamatan Sukorejo, uga Bapak Sekdes sekecamatan Sukorejo. Yo, Gubuk Asmara dados yo. Nah, mangkon kene.
beda kan istremone muli iki suarane karo cengkoke beda. Kayane komplek aku lho. Terus ki Mas. Hah? Lagi lek ngabani kene. Terus ki Mas. Ngono iso dene. Hah? Terus ki Mas. Lek ngabani ning sing ngene-ngene niku. Mangga Mas. Terus ki Mas. Luar biasa kekompakan Seniwati Sekar Badung. Bisa tekar tenggale iso ketone dimakan keluarga udah mantan iki nggih teman saya almarhumah Mbak Emma niku biolog yang mriki jaman cilik Mas Agus Mas Kulit niki sederek sedaya nggih leres Nggih, Mbak Usi tembang ugi kagem Ibu Dewan. Ugi Bapak Dewan kang kepan rawuh ana ing Napan Sukorejo. Iki diaturi utawa ditembangke sing lagi viral tembang lawas Bugis. Nah, nggih Bugis. Sapa sing kepan nyari-nyari yo coba papat. Sing gurung nembang sinten sing gurung nembang? Kabeh sampun. Mbak Bel. Ayo kabeh. Ya, Mbak Usi, niku mampilih niku sinten? Telu. Tiga. Nah, telu. Ya, kaya apa? Langsung Mas diaturke Ibu Dewan saka fraksi PKB. Ya, kaya apa? Yuk. Ibu Mujiatin. Ugi kandur Kadin DPRD. Ya, Bapak Tony Sumarsono.
Matur sembah nuwun menika pundutan sang